diadep dewi-dewi yen to wae diombe barengan wae padha dipangan kita boleh pancanyata pinuju ngombe toa guyune ngalaka-alaka agawe maremeng sana nanging ojo lali marok keluargane aku batin nono wae mas eman dawane ngono cik aku iya pisah karo kowe ora cik sok tak gono kos-kosane bos Taksim lho ya dik ya sing nang dhuwur mong lho lek nota takut tutup mengisi hatimu ya tobat tatune hatiku iki piye mas cek tatune dik ake aku lali mas ya dik lali dik nanggo paribasan piye to dik tresnamu jebot edok-edokan sok tak gono kos-kosane Taksim tolongono aku iki aja nganti aku bocapi pelasono awak iki aku pengen cek piye mas dadi siji mosok sih kok wengis temen hatimu mas tobat ngaku rekan bisa kadang kata aku segerin ada kafe nada balik no taline tresno ojo nganti bubarilan osro Terima kasih. Ye. Ada instruksi dari London, Inggris bahwasanya audionya timbul tenggelam Arbostan ya. Mohon dibenahi dulu untuk audionya yang di live streaming yang ada di London, Inggris ini Mas Tarjo ya Tesa ya, selamat menonton. Sampur jaipong salajengipun ingkang sampun dipun serat. Sabar Manjono Made ugi dulur-dulur saking Ngemplak Lamongan Surabaya Gresik. Sampur katut dhumateng panjenenganipun Pak Momon, Cak Momon penggemar Taib Jawa Timur. Bapak Kemiso dhumateng priyantun kekalih wedal kula aturaken sumangga Bapak. Monggo sampur jaipongan monggo Mas Momon kali bapak
kemiso monggo niki sampur jaipong penghormatan tari remo Jawa Timuran monggo joget wonten bangsa wet Cak Sukri ya Cak iki audione ya kurang sempurna Timbul Tenggelam yang dari London Inggris. Terima kasih sudah dibenahi oleh Bosta. Cih, kita kelantar penjemput Mbak Nini ini wonten Kalipak Pule Modo Lapangan Jahit Bawang ini penjemput Mbak Nini ini wonten Kalipak Pule Modo Swing dalu Mbak Nini matoy. Oke Mbak Ani Dro Kilo Kedung Adem Mojonegoro Sugeng dalu.
kapranan yen kapranan urip beko surang dano penak Nggih. Dipun lajengaken malih sampun jaipong. Seger Halo. Pak Asnoyo kali Bapak Suwoto, dua bersaudara wedal kula aturaken sumangga. Monggo monggo sampur panjenengan. Bapak Asnoyo kali Bapak Suwoto monggo sampur panjenengan mundhut gendeng lajeng langen beksan monggo sami guyub wonten bangsa wetan ser monggo ser Asnoyo Bapak Suwoto. Kita kata lebat kita kelar sama Jumlah Bos RJS ingkang ngomongan bangsa wetan Panggalangan menganti Gresik ya. Oke kita kata lebat Jumlah Mas Gandhi ingkang ngomongan kita kopi 5 maju papat spesial Mas Omek yang ada di Malaysia. Malam buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Bapak Davina Kedung Bu Davina matur nuwun. Melengo
J dalu maturaken matur suwun dumateng ngarsanipun Bapak Suwoto kalian Bapak As Mojo. Ewet ini sampur Jaipong Tari Remo salajengipun kula caosaken dumateng ngarsanipun Bapak Su Maun kalian Bapak Ratno wekdal kula aturaken yuk. Sampur Jaipongan monggo monggo joget sesarengan monggo monggo niki Mas Ratno ala jogetane dateng bangsa wetan ser Dahno sekret tamani Guslan tamani ditamani Guslan oh kok kono brik tamani brik. Iji sepindah malih monggo Bapak Sumaun kalian Bapak Ratno. Bapak Semaun nggih mboten Su. Semaun. Inte Probolinggo ngeban berarti ngeban inte wala siliramu ki kara kaya adat biasa kok nek arep tak nek tak telepon mesti kok tak pateni ana apa to tak WA kok balik konangan Sam konangan apa siliramu wis ana maneh. Aja guyu-guyu lho aku curiga gede lho iki. Piye Sam? Temen to ora Temen, aku konangan Sam. Ana isine iki temen to Jere wis ana isine. Eneng. HP-mu? Oh iya, ya wis nek ana isine tetep tanggung jawab sampai kok. Apa inte apa kowe tresna tenan oh inte piye kasampe tresna aku ndang yo ibumu jahat kok. Siji sama lara walu pitu. Oh
enteng bakal tak entokke aku pamit kesepi aku piye oh enteng khawatir sebakal ketemu mandang petang arep pedan pupas kelapa pada jejak ketan sumilahe kukus bromo ambarengi tumurune tresna aku mau tansah ngeteni tumetesi tresna kang sejati Wetien kelangan kowe ayo eka palakrama wae gabab arep propoliko rena wengi pekatone moko gabab arep propoliko tak sirami banyune asmara sayur kentang sambel bawang atuh dik aku bis apa ra kelingan ala kadir ala kadir buka wangi tresno wis dik tak buka bedak wong bagus kembang propolinggo Sabar Pak nggih. Kali melekan. Tasik jam 7:30. Lho, 7:30. Terima kasih Bos Sultan sing duwe UD Margo Sapi Dukuhan Suborame yang sudah memantau ya pada pagelaran, juga yang dari London Inggris, dari Korea, Hong Kong yang lagi memantau. Sampur Jaipong sangat simbun katur dumateng penipun Bapak Mujianto. Coba nipun sarengan Bapak Jai priyantun kekalih wedal kula aturaken semoga Bapak. Monggo monggo sampur panjenengan Bapak Mujianto kali Bapak Jai monggo niki sampur penghormatan tari remo Jawa Timuran dalu maneka pentas wonten bangsa wetan Arbosta. Monggo pundi niki Bapak Mujianto kali Bapak Jai. Menurut catatan niki kantun kali Jaipong, 3 Jaipong berjalan.
Kita sik ten kamar mandi. Monggo. Sabar mandi ngemplak. Manjono mantun iki mangke giliran jenengan. Kapan ngemplak nanggap marga laras? Monggo nggih, niki wau sampun dipun serat nggih kalian panitia. Lali janjine tembang kangen bos nggih. Ah penak iki gedenge kok. Lali janjine mari ngono dikeki tembang kangen. Ser. Monggo miring, Cak. Dikasih pelek sing bau enak. Wong bangsa kok dilawan. Cih, kini kula terpujiipun Bapak Dimas yang wonten RT Pengambon Gedung Pring nggih. Nggih Pak Dimas wonten Ngambon Gedung Pring Kalapan Jawa Timur nggih. Pak Sarul Sumberbungu Gedung Ade Bojonegoro sing dalu Pak Sarul amat penonton lewat step sering. Pak Supriyadi Juruk Primpen dulu Lamongan sing dalu Pak Supriyadi, Pak Pri mat penonton. Yeay, buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Jadi ono geng. Lanjut Mas Omek yang ada di Malaysia mat menonton. Terima kasih. Alasane mangkalake sapa wong sing ora gelotik gelo aku Mas. Aku wis kadung dandan seliramu kok digocek marno. Nanti kek janjane peyane ngendi aku sisik kok
kamu ora bisa ilang. Apa lali apa pancen wis entuk Wis. ganti Aku wis pahit tenae iki. Name aku Ya, wis aja aku nang. Ngenteni yo wis. Ngenteni baline Ora bali. yen jaman Melok pahit isih semu liwat kembang kangen iki wujud katresnan Tresnanku. Nggih tasik kalih Jaibong. Sampur Jaibong salajengipun dawuh panjenenganipun Aluman Jono kali Bapak Kamin. Priyantun kekalih wedal kula aturaken sumangga Bapak. Monggo Manjono. Monggo sampur panjenengan. Monggo niki Pak Kamin kalih Pak Jono niki sampur Pak hormat monggo niki joget sesarengan anyu marga ras asli Lamongan. Monggo Bapak Jono kali Bapak Kamin nampi Jaibong penghormatan tari remo. Nggih, mantu niki mangke terakaripun Pak Rai kali Bapak Suwanti mangke terakhir matur ngoten mangke penghormatan perangkat-perangkat kali dipun lajengaken meja 3. Monggo Manjono. Nggih, Jaibong penghormatan jenengan kali Pak Kamin, Putih Pak Kamin. Pak Jono, Pak Kamin. Mantu niki mangke terakhiripun persiapan Bapak Rai kali Pak Suwanti. Bangsa. Nggih. Sugeng dalu panjenengan Mas Tejo ayane saeng wonten London. Sugeng mirsani lewat live streaming nggih. Sebentar malih Mas Tejo ayane saeng wonten London. Sugeng dalu. Pak Ibal Jartowo amat malam. Kita tekan rumen Pak Anika Suren dulu. Sugeng dalu Pak Anika. Monggo nggih. Nah niki kalian panitia terakhir monggo sekawan. Pak Rai kali Bapak Suwanti, monggo. Bapak Suwanti, Pak Rai, Pak Kamin kali Bapak Jono, nggih. Awit niki tamu niku ada sanget, nggih. Mantun ngoten mangke langsung meja 3 nggih. Oke, terima kasih. Monggo. Bapak Rai kali Bapak Suwanti. Monggo Pak Wanti. Oke, matur suwun. Terakhir. Nggih. Mangke sing mboten angsal sampur Jaibong tari remo mangke saged kepangge wonten meja per meja adicara glithak Jaibong. Matur suwun. Probolinggo Podang Kuning. Ini kelihatan penjuru bos RJS Om Tasman Bangsa Wetan. Oke buat tekan-tekan Bapak Nur Sam sing duwe Bangsa Wetan mengati Gresik nggih. Pak Bud Plosorejo Kabupaten Bangsa Wetan sing dulu Pak Bud. Nggih, tekan-tekan spesial Mas Omek yang kagungan ringgit Kabupaten Malaysia. Sugeng dalu Mas Omek Nabi hidangan ke istirahat layah-layah. Pak Rena Kapak
selamat malam. Mendang petang rebutan bebas kelapa pada cejaketan Penake dek, penake. Semilake kukos bromo ambarengi tumuruni tresna Segeri dek. aku makan sangenteni tumedese tresna kang sejati Wadian kelangan kowe ayo engkang palakrama wae Gambang arum propolinggang arena wangi mongkatane moto Gambang arum propolinggang tak sirami banyune asmara sayur gendang sambel bawang Apa, Dek? lap kubis Ya. apa rekelingan tak tangisi lagi aku bukaan lawange tresno Wes, Dek. Buka opo, San? Doang bagus kembang propolingga esuk awan ning omah wis ora kasan eling balik keluyuran mas Dek. goleki wong sing disayang matoe mobeng minder anggon kumbung lek ora krasa Cep. esuk awan nganti wengi mana yen nganti liya sing nyawang kleyang tak sawang menclok ning apang kekancangan parindek saka ngatulan sarwi ngoceh dewe ngaleng pencoan welo kae tak sun maaf cok ente bodak kuning agawe pikirku posing leren irem tak sawang tambah manise manise matoe ibu bunga aduh mas kelakon nyanding lirane didik sing lara ora
kepranan tir ora medhot atiku tansaya tentrem tak sanani sora pikat mulute bendho. Cih, dumateng sampun para undangan. Niki Jaipong Tari Remo sampun paripurna. Cih, ketentuan bapak-bapak panitia sak paripurnanipun Jaipong Tari Remo niki amargi tamunipun penuh full. Mila dipun lajengaken langsung wonten ing meja 3. Dumateng sampun para undangan niki meja sampun terpasang nomor masing-masing. Dadosipun sak paripurnanipun meja kalih sak menika meja 3. Mantun meja 3 sekawan gangsal 67 lan salajengipun. Monggo meja 3 wekdal kulaturaken yo. Onje tasih wonten teropongan tari remo. Monggo dilanjut habis. Dalem maturaken matur sembah nuwun menika kala wau Peragawati Nyu Margo Laras mugi-mugi masyarakat bangsa wetan terhibur lewat pagelaran tari Remo Nyu Margo Laras. Adicara lampahipun sampur ingkang salajengipun tumuju meja 3 wekdal waturaken yo. Jos, yuk tarik cak langsung.